masalah aku. Yo. Saiki bintang tamune sing mau iki ben iso luwih crita nggon ning jero-jero mongke aku tak ngedeki Mbak Lintang Kairo sik. Dinggo apa jenenge ben le crita le ku crita ning nggon loji moko iso saut-sautan ngono. Lah apik engko iki. Nggih monggo Mbak Lintang anu jumeneng. Kanca-kanca nyuwun sepote monggo. Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa kok piye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Cek, nah, sudah. Nggih, sudah. Sugeng dalu, Mas Gading. Sugeng dalu, Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah, Alhamdulillah, baik. Jan. Tadi semobil berdua. Mm-mm. Terus sepiring berdua. Weh, Gimana Mas Gading? Seru ya hari wah ini? seru nggih, Seru seru. sekali saged sowan datang PG Kebon Agung. Nggih. Alhamdulillah, ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, kathah. Wah, Kameramennya kathah sanget banyak penonton niku. sekali. Nggih, Masya kamera. Wah, Allah, welok. luar biasa. Nganti Nggih. kaya drone. Lah ya toh Mas, wow. Wah, Halo. matur sembah nuwun Gimana sedanten. Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas youtuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh Nggih. Mas. Luar biasa, terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Nggih. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau Mas. Pas kita makan Nggih. di meja makan tadi, Nggih. ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh nggih, Nggih, Jadi nggih. ini bahasanya campuran Campur-campur aja ya, Mas mawon Gading? mboten napa-napa. Iya, oke. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini salting nih. kenapa nih? Iya. Aduh, waduh, bosoku tadi ngomongnya to. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura napa? Ya aura wibawa, berwibawa. Oh, Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. lah Tadi. isin ya Pak, aku ki biasane Weh, iki. mam dingkluk ngono Ngene to jangan. biasane kan ngene aku. Piye? Muluk-muluk biasane kan Wah, muluk. malah. Duh aku. Nggih, niki gimana Mas Gading? Nggih, Ada permintaan request napa mboten? wonten iki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum Mas Admin. Lho. Wah, iki saka admin, Ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Oh, nggih. Semoga berkenan Jih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini dan Amin. sehat selalu untuk Amin. semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wah. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin, amin. Amin, Amin ya robbal alamin. Nah, sampun transfer nggih 500.000 rupiah. Oh, oke. Saking Bu Retno Parisi Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Bu Nggih, Retno matur sembah dari nuwun. Jakarta. Nggih. Terima kasih Bu Retno. Nggih. Semoga lancar dan sehat selalu. Ya Amin. didoakan juga Mas. Nggih. Buat PG Kebon Agung. Nggih. Didoakan Mas Nggih, Gading. niki. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangan. Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Ke. Ke Ke. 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 Kemanapun Mas Gading Mayang. Heeh. Aku selalu mendoakan dan
support Mas Gading selalu tentunya Aduh. Mas. Apa? Oncene lah Maces ya kan. Maces. Ke. Maknya sekaya oleh ku adus mau. Piye? Lah aku jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriki niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Dik Lintang. Lah oleh ku adus ki yo. Iya. Eh, Iya, ngono kuwi dadi banyune iki ora kena awak. mau inggati. Heeh. Lah. Ya ben ora kademen tok ngene, ngene. Kuwi kira-kira nek grujuk ngene yo tak bablaske memburi Berarti ngene. ratus no jenengan mau. Ya sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Nah, bareng genti aku sing mlebu jeding. Heeh. Weh, Ke Mas. ke itu tadi. Ke. Bon. Bon. Apa? Bon. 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 Bon itu bondo. Utang. Bon, hah? Utang ya Mas ya. Bon itu utang. Toh. Bon ini utang ya. Utang. Bon, bondo Mas. Bon. Bondo. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih, nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Oh, dereng. Nggih. Kebon Agung. Go. Agung. A. A. Alhamdulillah, Alhamdulillah. pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Nggih, Sehat walafiat dan alhamdulillah. tentunya semangat Mas Gading. Nggih. Kula selalu Gung. semangat. Gung. Gung. Apa Mas? Gung. Gung ing panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, Nggih. PG Kebon Agung dan jaya selalu. Nggih, amin, amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyi rin apa ajeng pun manut? Nyanyi Nyanyi. nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Ya, Nyawiji nyawiji riyen. dulu. Derek nyawiji riyen Nggih, dipun derek apa-apa. mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng Jase, kula dulu anu, napa mau nyawiji nyawiji riyen dulu? mawon. Oh, Nggih, nggih, nyawiji mumpung riyen. dulu. Nggih, monggo Mas. Monggo. Aduh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh, Mbak. Ojo mbokane ngono. Oh, jenengan dukane loh, Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso
daroso janji hatiku ora bakal liya nangka ngenteni kowe teko kasoko tresnamu tak ngenteni kekamu sakyan bimbang hati mergo kowe ra ngerti tansah tak ngenteni aku wis ngucap janji siji panyunku saka atiku senajan apa tansah takoni muga-muga tresno iki nyawiji tresno iki nyawiji nggih niku wau nyawiji sudah mas nggih sampun puh dan rumone buanter ora jamak lah ya toh mas gak nggih apa-apa pun mboten napa-napa nggih ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah mas sakmenika dipun tambahi kalih Mbak Elisa oh nggih ngaten pripun monggo mbak nggih Elisa. siap ngagem spot monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa Ayo Mbak Elisa. Sugeng dalu nggih. Luar Selamat biasa. malam, selamat malam. Ya, nggih. luar biasa. Mak Cange, Pak Yulimbo. Nggih. Nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu. Ngalam, ngalam ker. Ngalam. Nah, ngalam itu maksudnya Malang. Diwalik tadi Oh. ngalam. Nggih, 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 nggih.